Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged ing rawuhnya ing pakempal wonten sore punika mugi Allah ingkang Maha Kuwasa karasa paring widodha atur para kanca atur pambagya nyuwun maring bapak ibu sedaya bondo bau pikir lan tenaga sarta bantu kliwan jiwa raga mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha kita sesuwun dumateng pangeran sakatana tapi kewajiban dene dawuhe Gusti Pangeran ingkang kasebut ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dadi utusan kautus dening Pangeran kita sesuwun dumateng pangeran saketona tapi kewajiban darah dawuhe Gusti Pangeran ingkang kasebut ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran. Cinarita nalika jaman semono ana wong sekti kang arane Sesupare babat talas babat tegal bangun tesok kang arane desa kuwi wana kang rupane gendi emas ditandur ing tengah desa supaya masyarakat ben makmur supaya kemari palo Cinawi saiki ngadeg kesenian topeng ireng sanggar seni iku jenenge ngrayakake teteke ngono desaku supayane bisa tegak sarta maju Cinarita nalika jaman semono ana wong sekti kang arane Sesupare babat talas babat tegal bangun tesok kang arane desa kuwi wana lela saiki ngadeg kesenian topeng ireng sanggar seni wana seni iki jenenge ngrayakake teteke ngono desaku supayane bisa tegas sarta maju oi